Pecel karo bakso enak ndi? Nak pecel, Sebab aku wis tau mangan pecel, wis tau mangan bakso, iso bedakno rasane. Nek sate karo soto enak ndi? Enak sate. Sebab aku wis tau mangan sate, wis tau mangan soto. Lah, nek bakso karo telek enak ndi? Yo enak bakso. Sebab tau mangan. Bakso, Tau mangan. Sing mbok rasakne apa, Mbak? Diculne gak gelem, dirabi gak iso, diterusno bahaya, dijalani nambahi dosa. Ngerti bahasa Inggrisnya malaikat toh, Mas? Ya ampun, angel. Penampilan dan gaya hidup nggak mencerminkan tempat tinggalnya. Kirain juga wah. Tidak bisa. Tidak bisa. Lah, nyapa ora iso? Wong kok glogok jaran. Yo, menurutmu ki lek rumahku elek, tempat tinggalku elek, ndak oleh masak sing apik ngono ta rumahku, gak oleh gaya ngono to? Ya disesuaikne to karo keadaan. Ngono ki yo adoh jauh sae. Ora ana hubungane tempat tinggal karo gaya hidup ki, ra enek, karo penampilan barang gak enek. Lah, nek nuruti gaya hidup ora cumpleng jase. Glogok jaran iki. Lek rumangsamu kayak pengen omahe elek, penampilan ndak oleh apik ngono. Penampilan omahe elek ya kudune penampilan elek. Lah iya, ora usah maksa. Sing oleh penampilan apik-apik ini sing tempat tinggal apik, wong kok glogok jaran. Kok gendeng ya kowe iki, kok iso rumah? Lah, kowe apa gak ngerti nek aku gendeng iki gara-gara kowe? Apa gak duwe cita-cita pengen dinafkahi to, Mbak? Mboten, Mas. Rasah kesusu muni moh. Pertimbang sik to niat baikku. Selagi masih ada Bamekar yang berkeliaran, otakku masih sanggup untuk memikir angsuran. Aku tidak menjanjikan hidup mewah berkelimangan harta. Tapi aku berjanji akan bertanggung jawab atas dirimu. Terima kasih. Laki-laki sejati tidak akan membiarkan keluarganya hidup sengsara. Matur sembah nuwun. Sehat terus nggih, Mas. Mas, Mbah Topan ki duwe utang aku 5 yuta. Aduh, Mas, aku iki ra duwe apa-apa lho, Mas, liyane awakku. Eh? Gak duwe apa-apa aku, Mas, lha sampean nagih aku piye aku, Mas? Sing duwe apa saiki sampean saiki? Ya mek awakku tok iki, Mas. Ngene ngene ngene. Genahne sik genahne. Wong ki kudune sing genah. Engko lek ora genah aku ndak penak. Ya, Mbak, ya. Kan suwi wis rabi karo Abah Topan. Ya wis oleh 7 tahun lebih, Mas. Alah, undang pegatan ae. Wong wis tuwek kaya ngono kok wis ora usah ngrumati wong tuwek dulu kas bongko kengko. Lah iya, Mas, aku iki ora ndek duwe, lek 5 juta iki ora duwe, aku duwe nek awakku. Ya ngene lho, masalah lah ngene lah kuwi yo ndak apa-apa jane lak gelem no ora masalah. Aku dhewe yo ora apik. Manuk kacer ilang. Ilang matane, Terus? Tiwas kemecer naruh rasane. Kuwi apa? Panjane apa? Niku. Ya manuk kuwi mau lho, Mas. Dadi kowe ora tau ngerti rasane manuk ngono to? Durung. Maksudnya piye to iki? Durung, Mas, urung weruh rasane. Kowe wis kemecer nek ora tau ngerti rasane manuk. Engko mulih kok ngene tak rasake ya. Emoh. Penak-penak. Emoh. Wekmu ketok elek, Om. Mbak, nek men cepet gedhi iki dikapake to, Mbak? Iclik. Apa kudu kon iclik to, Mbak? Apa ora ana cara liyane? Iclik, iclik, Mas. Nek maune cilik langsung dadi gedhe to, Mbak? Dadi langsung kon iclik. Iclik. Lek bolak-balik kowe iclik ya toh. Terus-terusan ya patah tulang to boyoke. Kan diremes-remes to ya. Kok gedhi suwe-suwe gedhi. Bola-bali diremes ya malah dadi gegeden to, Mbak. Jaya. Salahe apa bis Bagong? Alah, sembuh kuwi lah kok mau mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok diduding-duding, boyo, boyo, boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak golekne bataku tak antemne untung ra kenek. Weh, jan kenek. Sing muni iki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok dhek boyo, boyo. Boyo diengkulmu moncrot iki menungso e boyo aku ngono. Genahno wi, genahno, Ya ampun, genahno, bocah genahno. daerah pengalaman iki jane Ketoke. tau numpak bis apa ora ta? Lah nyapa ta? Boyo-boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dijak nang Surabaya. Aku apa ning ngeni kok. Aku ki ape rene kowe goblok ta kowe iki rumangsaku. Aku ki ape rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene, ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki apa piye ge tuku bis iki lho. Lah kok iso malah nawani bis. Lho tanggapan rong dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malah. Ya sesuk no bayarane kok ya. Ya mbok iki piye keadaan? Karepe kowe iki kon numpak bis ngono lho. Gah, aku ngojek. Mas, aku nyidam, Mas. Nyidam apa? Kadal. Ndang ta, Mas? Ya engko tak tukone tak gorengne tak gawe rica-rica kadal ya, sayang. Ayo Ren. Aku pengen jalan-jalan. Ning ndi? Numpak mobil. Mobil. Iya, engko tak tumpakne ceri ya, Nduk. Mau lima. Apa? Ajelo. Oh, panas jobo jero ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, Ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Di apa? Di Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa ta? Balik Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Pikiran dhewe. Kok pikiran dhewe. Genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketek-tetel ngono ku gawe cawet apa ora ngono lho. Aku ki ngarit. Ngarit yo. Ngarit ngene-ngene iki metot tak metot tok. Ngene iki lek wis salah ora cawetan. 1 9 9 3. Kok iso-iso ngerti kok cawetan apa ora? Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi swalan yo. Swalan. Kok iso teko cawetan apa ora? Wong takon ki apa salah to? Mumet ndasku. Langsung mumet. Kok iso mumet ki lho? Lha wong kene iki penasaran kok. Ya bocah lek rung tau di sampluk garan arep ini lho. Mata. Cawetan apa ora lah rumasane ya Allah. Sing santun, komene sing santun. Nggih Mbak nggih, ngapunten sing kuwatah nggih. Nggih Mbak, soalnya kan cuman takon tok ngono nggih. Maaf, mohon maaf. Oke. Sing santun, sing santun, sing santun. Satu tongkol, dua tongkol, tiga tongkol, empat tongkol, lima tongkol. Coba kamu. Satu tongkol, dua tongkol, tiga tongkol, empat tongkol, lima tongkol, enam tongkol, tujuh tongkol, delapan tongkol, sembilan tongkol, 10 tongkol. Sekarang kau. Setongkol, dua tongkol, tiga kontol, empat kontol, lima kontol. Setongkol, dua kontol, satu tongkol, dua kontol, satu tongkol, dua tongkol, tiga kontol. Kepengen mau apa? Perawan rondo bojone wong. Piye? Wong nek munawani kok temateni aku to piye? Eh? Duh. Wong lanang iki duwe prinsip, apa sing meh digoleki kaya apa? Aku pertama munggah roomku kok aku ape mau pateni alon-alon. Mata. Nek rondo ya rondo, nek bojone wong ya bojone wong, aja campur aduk. Semarai selerane wong golek wong ayu, dadine kapusan terus. Jajal nek kowe golekmu wong elek. Wong elek. Panggah sampean kon ngarit terus. Ora to, ya mending wong elek to. Wong ayu iki nglarani ati iki, wong ayu iki nglarani ati. Wanita itu semakin menyakitkan. Tapi nek elek iki nglarani moto iki. Mata. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon iki, Mas? Loro pikir. Loro pikir, heeh. Ati mak teratap. Ati mak teratap, heeh. Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, heeh. Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Bu. Sentolop rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Injih. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir, lama banget iku, Mas. Nemen. Nggih. Ndang. Malah geledah tekan dindi. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Eh, enteni, enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen eruh. Bukti. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. Dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15, dilakeni mati ping, dilakeni mati ping 15, dilakeni mati ping 15, dilakeni mati ping 15. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota i singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan, nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Akeh iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dirubung tinggi, jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere nang ngarep wetenge nang mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pentile bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Karepmu yo apa sih kon? Kono kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan mlaku. Nyambut gawe kene? Iya. Lho. Enggak oleh ta, Cak? Kon niku yo apa sih? Enak, Cak, mangan jero. Aduse ndok jero. Iya. Ngombe ndok jero, apa-apa ndok jero. Lho. Lho iki kok kenal. Oh, bojoku, Cak. Bojomu? Bojoku. Oh. Wah. Boleh nyengek-nyengekan. Mulai. Mangan telo lawuhe bekecot, aja gelem rondo lambene wis ra nyokot. Mulai. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Apa ya iki? Sik sik sik. Burung emprit dimakan ular. Dulu sempit, sekarang longgar. Mangan pete ngombene es. Mok gede kathoke jerone kempes. Lah kok roh weh? Tak grayangi kok. Sak piro? Cuwilik. Oh, celutak iki. Sok nek dhewe rabi anake cukup loro ya. Nggak iso, nggak iso. Minimal 11 ya. 11. Infone obat kuat. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Lah kok bisane penak? Rasa tuku kasur, ngisor dhuwur mlenuk-menuk. Tapi lek ketimpa pentil 142 langsung pindah alam, Mas. Gok jaran. Urutan pentil. Oh alah ning Apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu, Dik. Oh iya kae, meja kan duwe sikil apa ora kae? Meja lho. Duwe. Sikile pira? Papat. Maling sikile pira? Loro. Wayahe banter meja lho karo maling jane. Wayahe. Jane pemikirane ngono lah wong uteke Lah apik. nyapa iso tekan meja. Lah meja duwe sikil papat dadi mlayu klotok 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 ngono jane malah banter. Lah meja lah benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Ah, oh iya. Sepeda motor mbok uber ae lho model. Sepeda motor kae lho mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah iya toh. Sepeda motor kae benda mati ning playune banter enek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Lah ora iso. Tempe ning jero lontong tempe ning arem-arem. Arem nek lontong ning jero tempe. Merem-merem. Ora percaya ta kowe? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Kenapa tuh, Pak? Yang nglebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambele pedes akhirnya awakmu merem-merem biyuh enake ngono. Pikiranmu selalu sotipip kewapuk kaya ngono. Aja sing ndelok akeh cah cilik. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes ready. Sida apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjen belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Ya tentu. Kok jemblem banget ngono lho? Kuru. Kuru dari mana? Wong BB kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasah diungkit-ungkit. Mas Yanto. Iki cawetmu ketinggalan, Mas. Berarti nggonamu keganggu. Wis urung bayar, San. Lu duit sesuk ae, sesuk. Bayar sik, Mas. Malam Jumat gagal keramas, bosku. Heeh, Bos. Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni? Anakku loro kok. Wedok, Wedok kabeh. Kembar to? Kembar to. Sapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane? Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini, Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke? Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini, Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke? Nunuke wireng, Jum. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho ora nggo cawet. Pokoke awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku ndak seneng, Mas. Iki jane masyarakat nomor piro to jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho, Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar no piye? Lak ra sida kudungan ki nggo. Lek pengen anyep mrene tak keloni sayang, ya. Heeh. Anyep apa malah ungkep kuwi. Tayo delegok jaran. Mas, Apa? sampe nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat? Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males ae, Mak. Tega sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra tega. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku, Mas. Yo timun. Tega sampean. Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik to. Aduh. Bi. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Dlegok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Di. Penak. Lah penake nggo ndi? Sekali mlebu belum ngono langsung los sak ndas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah wi kena nggo lahan parkir. Katrok ngene. Anjay. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangi ora manuk goblok renek neh. Lah kowe iki lho lagu sedih kok malah lehmu nyanyi karo bengak-bengok. Yo kaget manukku. Rumasane bengi-bengi ning pinggir dalan sepi. Apa yang ngejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong-wong lho akeh. Karo pocong dikeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Glogok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel ae lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu e. Ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh indah toh? Iya. Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu. Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit e lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Ndak bisa aku, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko yo ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Pak, penak nyape anakmu, apa penak nyape Pak No? Ya penak nyape anakku tok gol-gol. Lah anakku lho umur 5 tahun wis iso dolanan dhewe. Lah Pak No? Pak No disape yo bahaya tok gol-gol. Lah kok iso, Mbak? Lah ngono nek mik tanggane. Yo bene to, Mbak, nak padha geleme. Oh, lho raimu. Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok nggih gumun. Kok jangkre nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok nggih gumun. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah engko nek ora ditekep ya polahe ra karu-karuan lho. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene? Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis ngono koyo cewek-cewek, kok cah wedok-wedok ini ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku lho sing kleru. Ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parah ini. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih iki. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu e. Ya jelas to, kuwi tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben wareg, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Lah nek sampe engko bar mbok pendel langsung mbok jak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin? Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit e lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, aku kamu datang sendiri aja loh. Ya wis, tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya. Ora dandan lho wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajan kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo kok jaran sik dibahas to. Wis to, engko tak pakanane bentang gedhi. Wis ndak mandi kono loh. Ya wis, aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya, nanti tak bikinin kopi. Ya wis, tak adus sik. Ganggu wong repot lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo? Nah, aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu? Wong ket sore ku ya mek WA-nan tok. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kok lho jek mari balenan. Metu didik WA posisiku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah, wong lanang cuek ya biasa kok. Masih aku dadi wong wedok bare raimu kuno cuek tak kandhani. Wong nang ndi-ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Ngomong tak enteng dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anake gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongko kok piye rupane. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to sah kene. Pajero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parah ini. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo? Wonge hobi karaoke. Pomo mangku purel sampean ra nesu? Mboten. Weh, penak men lho. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujude apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh lah apa? Tape. Mas, sakjane iki aku uangen ambi awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Mosok sih? Lah iya kuwi makane aku wedi ngene iki. Gak apa-apa didik-didik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya, pengen towel ben terus ae. Gak sido kangen aku, wedi arep wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendina nukone kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok ra eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempakku malah arep tuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak baleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Terima. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ah iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho pas sing rupiah kok malah aku waduh, wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lak menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Hah? Salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso jaman jek urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam jek urip gak duwe jeneng, tapi nek mati duwe jeneng. Lah apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya, terus ayam kremes, ayam lodo. Lodoh ora Lah enek iya. lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng Duwe ya, Dik? jeneng ayam. Jan bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Lho, cah kene kok, Le. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya, Terus no. lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Teleke pitik iki jenenge apa nuwun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ra mambu jajal? Telek pitik garing. Hah, mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik mambu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sik mambu, sik teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sik mambu. Telek pitik apa sing ora mambu? Telek dipoto, ora mambu iku. Gak mambu telek dipoto, telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki tibake ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, Bae. Nek nang omah prei tanggapan no golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedhakan iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah, ra ilmiah. Lah bedan kowe roh banyu segara. Roh. Kowe roh uyah. Roh. Sebab apa uyah kok asin? Sebab ancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung Alah mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabe mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaruh nek asin. Pinter e Bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Ya, Wong iya. bedhekan kok moh kalah ngono ki nyapa jajal. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Aja macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Manur aku ingin ning warung tuku sampo mereke Sunse. Lah bakule tampung kok ngamuk-ngamuk piye, Mas? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo. Lah ono apa to, Mas? Kok takon omahku barang iki? Apa cici? Tak iwangane bakul, tak iwangane ngeplaki sampean ku lho. Lah kok malah ameh mbok keplaki to, Mas. Lah aku iki wong takon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki? Wis sakjane iki salahku apa to, Mas? Lah aku iki tuku sampo merek Sunse kok iso. Kuwi ngono mareke Sunsilk ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah beda to, Mas. Tak kira iki Sunse. Lah untung ya, Mak ya. Lah kowe untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Wong ya ora reti kok, Mak, Mak. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gepukane sisan-sisan sampean iki karuan cek sadar. Suwe ora jamu. Jamu kodhonge kol. Suwe ora ketemu, ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu, jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu, ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Warna ireng tok iki. Sopo desa? Lah ya ora seneng lho warnane neko-neko. Diomong desa ya mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Eh. Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Heeh. Telung warna, Mas. Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok nggo ngelapi, Mas. Jembut nek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Hoak, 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 hoak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi ki lho hoak. Ning nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Engko nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathah nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyohe. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. Tiga warna. Wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok Sopo desa. Lah ya ora seneng lho warnane neko-neko. Diomong desa ya mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jereng. Lah wi pirang taun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasane Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok kok penak. Lah kok ketagihan rasane. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Iki konsepnya piye? Lah piye toh? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anek ngenteni pegatan ya kesuwen. Sida apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng e. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyae tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Lah tumoe wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu? Oh iya. Ora wani. Ora Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa Pak? Kewan Sak paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngeyel, rada Girik. Wah, ora enek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pake tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute, yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho? Lho ngeyel. Lah iki lho ketheke. Heeh, ketheke. Ora betah iki lho. Setengah street ora apa-apa. Wis ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lho. Dene ndek bojo kok apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur satu minggu loh. Tapi iya wong kebutuhan lho. Oh my God. Kan kering dulu ngono lho Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku tuh gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh Mas. Ayo to ndang rasah ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebokne bolongan botol aqua kono. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak iwak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Lho. Piye to Mbak sampean iki? Sampean iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ya ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Heh? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entas doyan. Nggih nami kula Tatin. Komplitipun. Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Oh, malah nyengenges to. Lah jenengan mboten jelas kok. Tasih sekolah ngono lho. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar ora. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak, arep anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya apa iso apa ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah, Lambemu gara-gara kowe aku malah di SMS Mbak di booking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Matamu. Iya. Gara-gara percaya aku dikira kurang. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Emoh, moh. Rasah kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari mah moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndeknane aku mbok kon dadi LC, iki dino aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Ndulem atos kuwi. Moh, moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis, tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh ra, Mah? Rabine? Iya, Mah, rabine oleh apa ora? Beneran ya, engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isah-isah to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya, Mah, engko kan bebanmu luwih enteng to, Mah. Oh, bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo, Mah. Karo sapa wis, karo sapa? Karo rondo Taiwan, Mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung ambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe, Mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah, terus liyane enake ngundang sapa ya, Mah? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan areng nggo apa to, Mah? Dingge ngubur kowe. Tenan to. Heeh to. Kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Ibu saya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya ditugel ngepok misan. Ya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parah ini. Dadi wong lanang ki sing satset-satset ngono lho, Pak. Satset-satset rumangsamu ngencengi sabuk apa piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra roh kok, Bu. Iki rambut gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Iya. Nggo watuk ucul. Woi. Nyapo? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho, engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku ini ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Mumpung petok aku arep tekok. 996 iki bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9-e kan loro. 9 neh kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung Berarti digabung dadi nen sik. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tem PLN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut damel ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ra tem PLN wis. Lah iya. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisane lak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Njalukku dipeluk, dicium, dikentung. Puas. Lho kok jaran? Anjay. Ayo Dik, rabi karo aku. Aku ndelok awakmu bergairah. Aku pengen duwe anak 12. Mampu ra kuwi. Kepelekne kuwi. Pertanyaanku, mampu enggak? Ya jelas mampu. Engko ben dina ngombe ndok sak karangane to. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek koyok bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Ya panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Ya kok nek alis tipis. Kenapa itil itu enak? Jelas saja enak, makanya banyak rumah tangga hancur gara-gara itil, banyak yang pusing gara-gara itil, dan banyak juga yang bangkrut gara-gara itil. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Heh? Ya ngopi karo udut to. Mekeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Sapa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anjay. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Lah kok ngenyek alis tipis. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis, Terus tapi nek rabi durung. Wis angel iki. Jajal dhisik lah, mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono, mosok kurang jelas. Ngarit ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Nggo apa jembut? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apa neh sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anjay. Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah lemes ki napa to ya? Tak kira lek kurang mangan apa kurang darah. Ya biasane lemes ya kurang mangan, kurang darah. Kurang duit, ya iso. Tibakno kurang ijlik. Ijlik karo wedhus ke lho, wedhusku. Babone pas tak dol kono. Aduh, Mas. Melet-melet kayak ular keket. Yu. Mbak Yu. Wow. Aku mau nang warung arep tuku sampo. Ngajari bakule ono, Mas, tapi sun sik. Lah bareng tak sun kok bakule ngamuk piye? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu iki, Mas, yo. Lah ngopo to kok takon omah-omahku barang ki? Tak iwangane bakul, tak iwangane ngeplaki sampean ku lho. Kok malah arep mbok keplak iki piye? Wong aku ki takok kok yuyu. Wow. Kok cek sadar ngono sampean iki? Sakjane salahku apa to? Wong aku ki arep tuku sampo sun sik. Kuwi ngono mareke Sunsilk, ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah, beda to yuyu. Tak kira kon ngesun bakule sik. Lah kowe untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Jenenge wong kilap to yuyu. Sherlock Mas, Sherlock saiki tak gepukane sisan-sisan sampean ki karuan cek sak. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane berah sing apik wos sing sae? Wos sing sae. Iya, Mak. Wos sing sae. Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wos sing wos beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Wos wos ingkang sae. Apa nek to ki? Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusuhi. Lho lho lho, lah aku bojone wong nikmat kok eh. Trae delogok jare. Mak Nur, tak takok ya. Umume manuk kan iso mabur to. Ya bener to, manuk mabur. Lah tapi manuk kok mantuk-mantuk tur kaku apa kejang to, Mak? Heh. Apa to ki? Manukku kae lho, Mak. Manuk kaku. Kejang. Iya, iya. Oh iya. Iki pura yo watos terus sentik-sentik ngono to biar jan kok. Wis ra atos maneh, Mak. Nganti mengkengkel kae lho. Gak suka aku sing dibahas ki lho isine monak manuk janoke kok apa to ki? Iku lho, Mak, manuk cucak rawaku. Mbok kira manuk apa to? Aja ngenes-ngenes to pikirane. Wong edan kok ya genep ning kene kabeh lah yo yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah mbah. Mbah lah, mbah. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Oke. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. Dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15, dilakeni mati ping, dilakeni mati ping 15, dilakeni mati ping 15, dilakeni mati ping 15. Priwe? Kethek nih kah, kethek menek. Ya, Mudune apane dhisit? Sikile. Ah ya salah. Kethek menek mudune apane dhisit? Buntute. Udu. Ndase, Ra. Awake, Ayo ora. Uyuhe. Ud. Masa ana uyuhe lho? Lah kethek nguyuh sing dhuwur tur tiba uyuhe ndi? Ya ora ki ketheke munggah terus mudun apane dhisit? Nyong wis ngomong Ora ngerti. Cocok kabeh, iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir kethek mudun karep-karepe ketheke. Arep-karepe ketheke. Arep mudun sikile dhisit jaman ketheke ngono. Menggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumangsaku ndek biyen iki sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa sound, panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye laan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan anu sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok di Mak Nur, aku ingin lewat nang ngene ibu-ibu ning ngarepane to. Lah aku wis muni amit-amit ngono diseneni to, Pak. Apa cita apa? Ngono kuwi lho mesti gede tekon. Aku kan mencoba untuk ramah ngono lho, Mak, lewat nang ngarepe. Amit-amit ngono to, Mak. Ngene lho, Ngger, ya. Yo, piye, Mak? Makanya nek enek Mak Nur dakwah ngono ke dirungokno kupingmu ya. Dakwah apa ngidak-ngidak sawah kuwi? Dadi nek kowe muni nu amit siji ae kuwi ya apik ya. Tapi nek kowe muni amit amit kuwi jenenge kowe ngenyek. Lah, apa salahe to, Mak, tak tambahi sitok meneh? Amit-amit. Lah, kan luwih bagus ngono lho, Mak, jane. Lah kowe untung ora ditabuk sendal kowe ya. Ha iya, untung lah ya, bejo aku ya. Eh, lah nek kowe ning aku muni amit-amit kowe tak jeguk kowe ndasmu. Hi? Aku nak lewat ning ngarepe sampean ora amit-amit, Mak. Maca Yasin. Bocah kok dikandhanane angel tenan, aku gak suka lah aku nek wong-wongan ngene iki gak suka aku. Gak suka ya wis aku tak lunga. Mbak, dalan bayi diaspal apa ora to? Ora. Lah kena apa, Mbak, kok ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing grunjal-grunjal. Penak apa ya keju kuwi. Dadine dalan iku Nyapa dalane? Jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiyono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku rung tau wis. Ono wae. Sikilmu ya jek rangen. Isik Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas, Mas, tak kandhani ya, Mas. Omongnya apa? Jaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-ngalani wong wedok, Mas. Masa? Iya, Dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempit-lempit. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumepne nyemplung mak belung ya putih tong. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran. Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijak ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW senenge ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT? Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Bi. Obat kanggo manuk gudhekene apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan positif ora tau saling sempak iki. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemproh uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni Pertus ya. Ya terus? Terus kowe mekangkang semprotno ning nggone ndokmu. Wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres ngono. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho kok jaran kowe arep mateni wong iki? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat wi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mene kok jek usum gudeg to. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomongo dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok, sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggep ae cah kene. Ndang. Malah gladrah tekan dindi. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Oke. Enteni ning kono. Iya ya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Sampai nek nesu niki ketok wayu lho. Apa nek mesem piyuh jan ayune pol. Umpama gedang no ora tak onceki tak pangan sak kulite. Beh, Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to, Ndang. Tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah mas kawine piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo. Nanti ku semeribit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan po ora. Ya tenan to, kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulih nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo penak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mung ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya, oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu? Heeh. Susu gur siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa, Mas. Yo petengan. Lawuhe mek iki. Heh, Mosok ya mek iki tok, Bu. Wong lanang takon lawuhe gur iki, rumasane kuwe duit blonjo. Heh? Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Heh, rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Heh, larang kowe duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, heh? Pokoke nek duit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, ha? Lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Lha mung kono blonjo. Heh, kempes-kempes ngono koyo ambekan Senen ora nutuk teko Kemis. Lho ya goreng endok ngono lho. Goreng endok, Pak. Iya, goreng endok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, eh? Timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono. Ben dadi ra sangklir ngono. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh iya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak ndi? Wong lanang-lanang Nyapa? Modalmu apa pengen rabi aku? Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku ndek mobil kabeh lho. Aku tok sing rong ndek mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe ndek mobil baru daftar, ora ndek mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil, seleraku ya duk kowe to yuyu. Anjay. Ini parah ini. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kaya jangkrik upa ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane kowe iki murite robot gedek ta? Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune robot iki lho. Kok enek ae idemu takok ngono lho. Tera yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, heh? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasanya nyedot. Puas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjay. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan anu sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Wah, mbah. Yo belajar membaca. M O Ma T O Ta tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak. Hey. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi. Kopi apa? Kapal api. Piro, Lek? Ah, 1, 2, 100 bungkus, Mbak. Edan, 100 bungkus. Monggo adus tah ye. Loh, ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempoh tanganku kok. Bayar, tak bayar. Meloyoh, lempoh.